Nah, iki dusun jenenge Ploso, nek sing gunung kuwi jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu kebroke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasane su. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku sono cekot-cekot. Ya salah sinten kok ngene diopeni, dinten cerdas-cerdas ya koyo ngene iki. Eh, seneng kok aku ngopeni kowe kowe. Ya kodho nek iki kowe iki wong pamomong aku fakir miskin. Tapi ya kudu diopeni. Heeh. Rapopo kok tak openi no? Tak openi sak modarmu. Modar-modar ke emangnya tua sapa tua kowe yang modar kok sikin no ya ora iso apa dume tua ki modar sik ora mungkin kabeh ki ana ngastane Gusti sing jeneng Kambil kae tua tetep gemandul akeh ning bluluk cilik tiba akeh oh iso ya Pak iso oh berarti aku ya iso sikian limeti iso kok ya engko tak takon sikik lah Pak tak takon ku sapa sing sikian ya Pak mbok menawa tak telepon wis ora ngrembug kaya ngono malah Kabare. Ayo, genti Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo, yo. Mbak Tatin, monggo Mbak Tatin. Yo, Mbak Tatin. Nggih, sing dalu, Pak. Ya, sing dalu, Pak. Ya iki, lagine iki gedhe, Yoan. Ha iki soalé gedhe-gedhe gombong. Oh. Dadi ora ana isine dadi ya rada enteng. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Nggih, enten, Pak, isine. Ya ana, ya semono kok ora ana isine iki, Jur. Ya. Ayo, kepareng nyak ngaturake apa? Pamundutan pirang-pirang tin, milya. Nggih. Cengkok Pak, oh, apa iki? Ya. Oh ya, cengkok Malangan dandang kula cengkok Malangan, dawuh kudu nyungklang nek iso aturna. Terus tembang kangen nek iso aturna. Ya, kepareng. Heeh. Milya aku ora bakal ngarani. Terus gubuk asmara. Ya. Nek arep kepareng iso pilihan sing endi aku arep ngarani. Ya. Nggih. Nggih, gubuk asmara nggih. Eh, watone tertib nggih. Lah iki ki wis tertib kok ndak tok tertib-tertib ki. Lah anu e. Apa? Enten sing AO-AO enten. Ora apa-apa, jeneng penonton mula jenenge wong delok iki kendel alok. Iya. Nek kon urunan angel nek alok kendel. Ha iya. Ngono ya. Asline ngono kuwi asline. Iya. Bener ya, Mak. Monggo. Pamirsa kae iki ora ngonekke kowe. Kae iki mung do nyuwun lagu. Nggih. Okay. Wong wae. Anu jeneng tembang kangen wae, gubuk asmara wae. Heeh. Ak dhewe meneng wae santai. Engko ra kae do gelut dhewe-dhewe. Kok do gelut dhewe-dhewe? Ajejere njaluk tembang asmara, jejere njaluk gubuk asmara. Tembang tembang kangen wae, gubuk asmara. Apik tembang kangen, apik wah kepecah sramu lho, Om. Oke. Ameng perkara gen perkara gendeng engko ra ya tekan engko tekan liwung tekan tembangan mara nganti geger ya nek nyuwun lagu mang serat mawon nggih to ha ditulis ditulis ya dadak nganggo dhuwit ayo ayo ora nganggo ora apa-apa ora nganggo ya ora dikeki ya ya ora ngapal karo kowe wae iya ling semien ke Dalame ngendi iki? Kulon Progo no. Oh iya. Mula rak bentuke kaya geblek to. Ha iya. Nah, nek
gebleknya kaya ngene ora ya apik banget. Wah, temon jole mangan. Kaya geblek. Neno-neno. Lelampahan kang Broko ya kondange geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Ora enak. Lah tempe bengok ora. Wah, rom tau njajal tempeku. Tempe bengok jenenge dereng tau napa? Ora, aku nek sing kulon broko tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ora iso, kae kudu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wah, wow, kae ana putih-putih kae. Eh? Kok ana besengeke ana putih-putih kae apa kae? Niku apa nek tak ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil nek kene napa? Oh. Ya kanil bener kae wong padha-padha daerah di Yogyakarta kok dibeda-beda. Ya enteng sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Anjene kae sing tok kake aku tempene kok tanpa kanil. Yo berarti pas ora kanil iki kok, Pak. Nah, kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Weh padahal gurih lho niko. Gurih apa? Iya. Lagi kan ini kok gurih. Mula aku gah mangan yang gunamu ya. Aku ini sinden yang perhitung ya. Kok perhitung piye? Lah nek aku ini dalangnya bentino ngejak dek ngekei duit. Iya. Tak jak piye mesti mbayari. Ngono ya. Dulandono ini ya geblek disuguh geblek ini ya diregani. Kok Pak Dahar Pak, ini niku sak plastik pitung ngewu. Aku ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7000 iki kok le omong-omong. Lah 7000 iki ya dhuwit e. 10000 ora ana 7000 ya mekari 3000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng keleng 7000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok enggak tak tok regani. Ayo ora apa-apa karo bos. Aja kok geblek, wedang wae tok regani kok. Iya, mula aku sebenarnya pertanyaan yang gue namu atau wegah aku. Lah ya gula ini ya tuku ya pada ini gak WDW. Orang wes, gue ini arep nembang kok arep wani arep aku tau gue gitu. Anjiran duit pintunya mau kok dikelir ke. Ya is ben no, ya. Ben kapok gue sana aku duluan main orang bayar. Iya. Dasarnya dalangnya pelit ya umum. Ke Blackwing ini tempenya mambu. Kowe kon bayar 7000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong kok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak Didhar to, engko to. Dicipi to Pak engko to. Wong is arep wis kok diganggu-ganggu. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene om mambu ya doyan. Eh tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ranggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Iya. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok. Iki mbok iki jajah siji iki mbok nek karo aku jan. Le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya, ngono ya. Heeh. Aja kok iki engko. Iki engko mesti ngudal-udal. Perkara nek aku latihan tak suguh gule kobes kuwi cerewete tekan dindi. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Sino gule kobes dengkul memplocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Anyata kok ngopo? Ha ning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak cidukke. Glo, iki kobes po iwak miprate didelokke aku. Ala iwak ping dikeki kok. Kae sapa? Sing ngono Pak, kan wedhus ngono dikek sapa? Sing juragane tendo kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Aku muni dikeki. Padha kae ya ming
wangun-wangune ngono lho men kono ketok monggo. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Iya, teruske. Tresna tulus nadyan engku buk asma apa ta? Aku ndandani kotak kok. Mau aja ganggu. Iki lho bakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak bleseke. Ya gue. Nek niat dandan yo nang omah ora nang kene. Lah wong lim modot nang kene. Iki nek di keprak-keprek ngene iki kan nganu kene rada mendesak terus pakune sing kene iki modot tak tok kok kowe rewel. Mula ganti paku, bangku pakune enak yang ngono dinggo wae. Piye? Nek tak tanduki ra leren-leren ki ngono wis. Wis teruske, wis. Rasa gagas aku kowe nyanyi dhewe aku mayang dhewe wis. Lah apa? Ayo kowe cerewet wae kok mongkon. Kowe saiki nembang gubuk asmara, aku arep ngopo-ngopo sak arepku arep dandani kotak sak arepku arep. Ya, arep ditutan sak arepku. Ning ya kuwi sesuk ra njaluk detaku. Kok iso? Lah iya lah wong madeg dhewe-dhewe kok. Ya aku yang mau nyanyi. Loh. Lah iki nek kowe mau nyanyi tak aturke para lenggah. Pripun iki nek mboten purun nyanyi? Modar kowe ora bayaran ayo. Anek nyanyi sapa sing bayar? Loh, ayo sak arepmu. Eh? Oh, dalange. Kuwi kok ora positif ki piye to kuwi, Jon? Iya. Kok dadi maune ngewangi aku dadi ngewangi tati. Yo, ya esuk dibayar. Ya. Gubuk asmara ki nek nang kaset ki tuku tang puluh wae isin tuku gubuk asmara. Ya. Nah, selawe mawon. Sopo selawemu? Kowe. Pengen kok selawe ewu ternyata udah dituku ya kuwi iya tersna tulo nadyane tak mengeruske ta buk ya ben kenora rampung-rampung lho diganggu terus aku yang gumun kita mau orang rampung-rampung yang sak gubuk asmara kok suwi lho ngomong wae iya. Karena ngopo-ngopo nek disambi omong suwe. Yo. Nadyanmu engku. Dalange jenis tenane. Mbok ben. Nek kok ngene iki sing ngerti piyai sepuh tak andani. Nek ngerti napa? Lah yo apa omongan kaya ngene iki sing iso nangkap ping piyai sepuh, wong sing wis umur. Ning nek mayang kok omong terus omong, "Wah iki aku iki sing cah cilik maune ora ngerti dadi ngerti." Yo. Oh, iki ngapa, oh? Rasa tok jelaske to. Kok tangane ndadak ngacung barang? Arep ngacung arep ora sak karepku to kowe kok. Kowe kok ngurusi pengacunganku. Lah aku weruh lho. Ayo wis ben. Tresna tulus mana yo. Rasanggu kuwi wae wis langsung wae. Langsung piye? Langsung lagu. Langsung lagu. Wah, senengane kok langsungan. aku wis kagol. Iya wae. Ya wis sak langsung lagu wae. Nen. Apa kae? Lagune caire. Yang liwat aku kelingan. Nah, yo ora apa-apa rasanggu tresna tulus. Yo, yo. Thank you.
jatuh. Iya. Mau. Iya. Jajal nek piyai lemu ngene iki nek ndang dute engko diseseke njoget piye. Ayo. Nek tak tak tu tak dutang dutang. No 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 no. Nene na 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 kurang terus gembrobios kae. Iya. Nek carane tempe terus dirubung kanil. Ayo. Ya, ya. Oh, sing bahas kanil wae. Ya, ben ayo. Ora usah tak bahas. Ya, ya. Pok pok pok. Yo. Napa wi pok pok pok. Suara kendang. Ngopo kowe? Mosok suara kendang ngono? Ah nek kendang ya tak tundang iki. Nek awu adem kendang ini mlempem tak omong. Ya ora meng kendang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono iki ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Wong kene awone adem. Yo. Guys terus ke. Catatan sajroning ati. Catatan terus kita, ayo kita mencari joget ini saiki ora usah perlu gerak cepat. Joget yes. Itu sedikit gerakan aja sudah membawa suasana. Kowe cukup ngene iki wae. Nenane kebas ana. Iki wis sampe. Ya ora cocok karo kendangane. Wis ben kono biayaan ya ben sing penting kowe ngene wis cukup. Mau nyewohke aku ora joget dunekke, joget dunekke. Ayo wis terserah arep tak joget piye. Ya wis ben iki pancen kanca-kanca wis tak setel kok nggo ngapokke kowe kok. Aku mau wis ngangseni. Engko nek tiba ndandut seseke co. Siap, siap, siap. Iya. Jebul jebulno ora iso obah. Ora iso, kelemon kok. Ha iya. Aku mau nek banter-banter iki mau. Ya ora apa-apa, ya iki mung sedengan kok. Iki mung mlaku 80. Sing ngendang dase atos. Wi, aku iki karo pengiring kowe ngendas-daske kok. Ya ben miwah yu aku. Wi, arep ngopo meneh kowe? Kang senan apa? Arep manteni aku. Rasa dipateni sok mati dhewe. Iya. Aja dipateni dilangin tupe nggo dolanan. Ki daklane Mbah Bardi. Ayo, mangga. Alan wae lho. Nenon nenon nenon. Aku kowe le mimiti nenon ta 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 ta. Ngono wis dadi kok. Iya. Ayo, kebuan kowe saiki. Catatan sajroning ati. Catatan. Yo yo yo. Oh,
Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan piye piye. Nono ning. Nono ning ning nah. Nono ning nang. Berarti sing atos ora ming ndase sing ngendang. Dalange bareng. Iki mau wis penak alon-alon kok jenengan tok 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 ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra ento sembarang. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki paku usuk e. Wis gak bali nang gone. Wis oleh oleh dhuwit ora? Ra. Oh, paet iki. Ora ono. Ya, iki ono wis engko nggo liwung saka Pak Dan. Dan Dim, ya, aku sing jatah liwung untuk duit. Ayo, catos. Ayo, nek sing nyanyi loro, ya nyeket-nyeket. Ya. Sing, monggo, dibacutke. Monggo, Mbak Elisa, sak menika. Ya. Ngapa dok keplok-keplok ini ngapa ya Pak Ikine? Ayo soalnya seneng kowe maju ki seneng kok. Wah, oh, tak kira ana manuke keplok kabeh. Sugeng jalu, bapak-bapak, ibu-ibu. Jalu kowe tiap rame tenan niki kok tekan gendeng barang tak penekan barang kae lho, Pak. Halo, halo, Pak. Wah. Nggih, manah-manah nggih, Pak. Apa kok manah-manah ki? Hati-hati. Hati-hati, hati basa jawane manah, manah, manah. Kula jotok basake ya. Hati-hati ya, hati-hati nek carane basa nek basa krama ngatos-atos, Pak. Dumeh ati basa jawane manah terus manah-manah, Pak. Mana? Atos ki keras, emange ndase atos. Ora, aku ndase atos aku. Kae ora. Oh iya. Lah atos ki kan keras. Atos-atos keras-keras. Basa Jawa ki aja tok arteke padha. Atos kuwi basa Jawa, basa Indonesiane keras ya iso. Ngatos-atos ngati-ati. Wedos-atos sih ati-ati. Ya, pokoke anggere basa Jawa ki diganti os. Ngono diganti. Oh, ganti os. Nah, pokoke nganggo s dadi di sopan san Wonosari ya, Wonosantun. Nah, oh, Wonosantun ngene. Monggo bidal wonten mangke liwat wonten Imogintun. Imogintun. Imogintun iki ngendi ya? Raretine. Imogiri. Oh, Imogiri basa krama ning Imogiri. Nek ngarep dumugi pasar Karangkajun. Nah, pasar Karangkajun iki ngendi? Karangkajen. Oh, Karangkajen dari Karangkajon. Ora, tak apusi kok ya manut wae. Nggih, niki wonten Giri Tertos. Nah, nganggo os Giri Tertos. Heeh. Dusune? Dosone apa ploso ne? Ploso. Ploso. Ploso sing go lingkuh kaene. Kae kloso. Beda meneh. Beda meneh. Iki dusun jenenge Ploso, nek sing gulungku jenenge Kloso. Nek jajare Kloso ana watu keproke ndasmu. Ngono wae nesu, santai rasane nesu. Ora nesu. Iki aku mau wis digawe mumet karo Tatin, saiki kowe medun malah sirahku saya cekot-cekot. Ya salah e sinden kok ngene diopeni, sinden cerdas-cerdas ya koyo ngene iki. Seneng kok aku ngopeni kowe kowe. Ya kodho nek iki kowe ki wong pamomong aku fakir miskin. Tapi ya kudu diopeni. Heeh. Ora apa-apa tak openi no. Tak openi sak modarmu. Kok de modar-modarke. Emange tuwa sapa? Tuwa kowe ya modarku sikin no. Ya ora iso. Apa dumeh tuwa ki modar sik? Ora mungkin. Kabeh ki ana ngastane Gusti. Sing jeneng Kambil kae tuwa tetep gemandul akeh. Ning bluluk cilik tiba oke. Oh iso ya, Pak? Iso. Oh, berarti aku ya iso sikian limeti. Iso kok. Ya engko tak takon sikik lah, Pak. Tak takonku sapa sing sikian ya, Pak? Mbok menawa tak telepon. Wis ora ngrembug kaya ngono malah. Rapere. Medeg-degi ya. Ya. Selamat kagem apa dongamu apa kagem dusun ploso kene. Angge mugi-mugi napa mau ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, ya, mugi-mugi kathah nggih, toyone nggih. Toyone lancar nggih. Dadose saged tandurane dadi apik-apik kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel. Pian pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebor jerone ora jamak-jamak. Ya. Oh, ya kudu cero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh.
Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum. Mbah niki sing wonten toyane pundi terus didungani goleki. Wes kene iki burang nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Kene. Lha wis dalang biasane canggih lho. Iki rapate o canggih kok iki. Rapate o canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya Oke, nggih mungkin-mungkin teh niki ndarek mangayu bagyo nggih. Wah, iki penontone elok tenan. Meki mau streaming barang 3.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Yo arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng tekan uwet-uwetan ngono kuwi yo, Pak, nek didoko kene. Ya sing ati-ati sing ning dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates nggih. Ngatos ates kuwi. Ngatos-atos. Ya, nembang apa sa? Wau napa dandang gula ne Malangan. Ya, dandang gula Malang kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya, Jawa Timur. Nggih, wah iki katane. Wah, bapak ya lho, Pak. Oleh joget mau kaya ula ya, Pak, mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo, Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuk sesuk rebo lho, Pak. Kok ora bobo ngono lho, Mas, nonton wayang. Wah. Jan, aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Nah, aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dek. Kok isih melek, kok mripate isih bening lho kuwi luwih sopan. Mecicil matane, mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi e. Sapa kok isih mecicil matane, mecicil ngopo e setan. Nek kanca karo kanca iki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dek, kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Ya ini isih mecicil matamu lho." Kuwi gara-gara kowe lho wingi. Oh iya, mboten pareng nggih, Pak. Mboten pareng. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek? Sekolah. Oh, sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang, Pak, elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggar nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Heeh. Aja teng ra tau dipakani nek ning sanggare Pak Seno. Pelit. Ayam cemang. Yarpo piyayi Sulawesi ning nembang cara ngendi wae iso. Ki mau tembangan cara Malang, ayam cemeng. Kang mupel putih. Ah, pinter mupel putih iki tegese piye? Mupel dasine putih. Ndas meneh. Mobile yo kae nek delokne nggon YouTube-e lho mobile ngono kuwi ana gambar genine ndak se ngono. Mobile iki apa, Pak? Ah kene kowe takon aku. Mobile iki yo wis umop. Umop. Wah. Uplok. Uwah. Kurup. Murup. Ndase. Murup. Murup iki nyala yo. Mado diblasokke kuwi malah. Simbang nganten mandeko mandeko sedih. Yo iki aku ora gawe-gawe lho, Sa. Salam kenal, Pak. Saya salut dengan pembawaan lakon tiap pentas. Semua bisa hidup, kisahnya runtut. Nyuwun gending cau gletak, sing gletak Mbak Elisa. Wow. Iki. Gletake piye? Gletake yo kowe. Ngene. Kowe iki gletake kowe nglekar terus dipidak. Iya. Ya modar aku. Ha iya. Yo. Delima putih
Kali ini sudah lebih, Sa. 10 ribu lebih. Wow, luar biasa rekor ini berarti, ne. Wes. Neng Madiun wingi rung anti lho, Pak. 9 ribuan, ya. Ini 10 ribu. Hebat ini dalang 1001 malam ini dalang Aladin. Sik, aku mau nek diarani dalang 1001 malam. Lah? Aku ya wong ramal nomor. Wong ramal nomor. Lagi bukunya 1001 malam. 1001 malam. Iya. Ya. Mandeko ya wang ayu wah jan suarane piyai monco luar Jawa kok iso. Ya neng kono biasane ora nyinden. Aming apa? Ming turut uwit truwit kaya karo. Nyece seneng aminge. Sing teko celeng macan. Kaya Tarzan. Kowe arep apik po Pak suarane ya seso tak undangke celeng. Wis celaka to iki. Ming arep apik suarane kok disrongga celeng. Ya, terus ya. Teko tembang gawe juane ngati singo miruto tampar alet kinar kinario cancangan sapi iki apa sa? Jeneng gula iki, Pak. Oh iya, jeneng. Jeneng jeneng gulel. Jeneng gula gelali. Coba saiki tak ajari nek. Coba muni yo jeneng ning logati Jawa, jeneng. Jeneng. Je. Je. Nang. Nang. Nah, jeneng gula. Gula. Jeneng gula. Rasa dilek. Gula. Gula. Nah, lone rasa dilek. Gula. Gula. Jangan cangkeme elek kok tenan. Wis yo, mangga. Jenengku kowe aja lali marang aku iki yo nang mas nalikane nandang susah sapa sing
Wis bolak-balik tak ajari nang omah lho angger Lampung cu. Nah nyanyi tangan di depan dada terus mendak sampun matur nuwun. Suprene ya isih. Piye sampun macet-macet. Ya isih ora apa-apa kok ya. Ya